Nun sewu penemban kula ajeng nyuwun prisa. Heeh, kowe takon apa? Sampeyan wau omong nek ajeng bumi angus negara utawa Karang Kadempel. Heeh. Heeh, niki nocoke omongane Petruk. Daripada kula wis kebacut nesu kula dapusi Petruk. Lah kula isin. Ning nek pancen nyata niki mungsuhe dudu sapa-sapa ning kula, sampeyan kudune ngerti. Dina Senin dek mben kula niku dilantik dadi ketua pemuda Karang Kadempel. Dadi nek sampeyan ngrasani ketentremane Karang Kadempel niku padha karo sampeyan ngilani jajane Bagong. Ngandel ora. Anakku nesu. Aku nesu ora mbelani kowe aja GR. Mbelani sapa? Mbelani bumi wutah getihku, Pak. Karang Kadempel ki bumi kelahiranku. Karang Kadempel ki bumi wutah getihku. Aku jejer putra bumi. Nek ana wong sing arep gawe cintrakaning bumi kelahiranku, sedumuk bathuk sing nyari bumi. Ora nyawang sapa-sapa aku. Arep kuwi aja kok menungsa. Dewa medhon aku ora wedi. Oh, cangkeme kebablasen kuwi. Mun ana dewa medhun tenan. Wah, heeh aku tratapan ya, Truk. Ora to ya, ora. Ya wis ora dewa wis. Anjur wedi ora. Aja kok menungsa, demit aku ora wedi. Wah, sidane demit sidane. Ora dewa, nyemelangi enak dewa. Mun nek medhun tenan, Bagong jabut nyawamu. Mudar tenan aku. Loh, saiki karepmu piye? Loh, saiki kula manut karo sampean. Nek sampean ajeng boyong Semar, Semar ora gelem niku pribadi perkara sampean karo Semar. Ora masalah, monggo arep dirembug cara piye ora masalah. Nek sampean aja nganti ngatutke Karang Kadempel. Ngono? Aja nganti ngatutke Karang Kadempel. Semar kuwi kamituwane Karang Kadempel. Ha sing do ngakoni. Loh, kowe ora ngakoni bapakmu kamituwane Karang Kadempel? Kula niku anake ora percaya karo Semar. Ning nek Semar diganggu gawe mongko menyangkut suasana ketentraman Karang Kadempel ya maaf, terpaksa kula wani karo sapa wae. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna. Lho, ameng kowe kok dur. Aku kowe sumbar meniki ngono kowe wani karo Begawan Durna. Rangkep pitu ora bakal tak tinggal loncat. Kowe ora ngerti Bagong nek wis nesu kok. Rumangsane. Iki tengike ra jamak-jamak. Keleke sabune garing barang ora dibilasi. Ana banyune entek lagi sabunane. Mulai yang minter tak andhuki. Piye to, Le? Wis meneng apa? Loh, nek ngono kowe dadi pepalange Begawan Durna. Ah, mepalangi aku mergo kowe ngrasani Karang Kadempel kok. Kowe aja pisan-pisan ngrasani Karang Kadempel. Nek kowe ngrasani Karang Kadempel dudu ajanging Semar. Kowe iki mau apa ya jenenge? Ora to ya kowe. Ngono apa to maksude? Dudu Semar sing ngadepi. Dudu Semar sing ngadepi. Ning Bagong, jajane Bagong sing dienggo ajanging peperangan. Wah, edian. Gleleng tenan cah siji. Ya kuwi. Durna iki biasane sok nggawa Kurawa. Durna ora temandang sing maju Kurawa. Kowe nggawa Kurawa? Heeh. 100. 100. Mbok dilongi. Blegegegugeg sadulita mel. Kaya dene kejugrukan Wukir Sari kelepaning samudra madu. Ing atasipun namung sak sudung kula kemawon. Lah kok kerawuhan priyagung. Mboten pangling. Menika pepunden kula para Pandhawa, Den. Sinuwun Puntadewa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara. Iya. Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha Kakang. Mung salam taklimku wae katur ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih kula tampi. Ndadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar dipun sekecakaken anggenipun lenggah Ndara. Ora kurang prayoga praptaning Puntadewana ing Karang Kadempel Kyai Semar Badranaya. Ndara Werkudara wilujeng Den. Wah. Semar yo slamet tekaku. Ora nemu lan sewiji apa. Aku ngaturake basaku katura. Dipol Semar Badranaya. Kula tampi ndadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar. Ndara Janaka kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Iya iya Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba sepadha-padha Kakang Nayantaka. Ah nggih, nggih. Dipun prayogekaken anggenipun lenggah. Iya iya Kakang Semar kaya ora kurang prayoga. Heh, Ndara Nakula Sadewa bekti kula kunjuk Ndara. Iya iya Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba sepadha-padha. Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha. Aku ngaturake salam taklim katur Kakang Nayantaka. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Sami dipun sekecakaken anggenipun lenggah. Nala Gareng Petruk, apa dene anakku Bagong? Aja ninggal tata krama dole. Ngaturna sembah kelawan bendara ing katemben rawuh iki Nala Gareng Petruk apa dene kowe Bagong? Sinuwun Darma Kusuma kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Ya ya Nala Gareng ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana Panakawan kula pundi nggo jimat. Dayanana ing kasantosan. Ndara Werkudara bekti kula katur. Yo Nala Gareng ndak tampa pangestuku tampanana. Nggih. Kula pundi Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Ya ya Nala Gareng ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih. Ndara Nakula Sadewa bekti kula kunjuk. Ya ya Nala Gareng ndak tampa. Nala Gareng ndak tampa. Pangestuku tampanana Nala Gareng. Lho niki sangat anggen kawula dadosaken jimat. Dipun sekecakaken anggenipun sami lenggah wonten ing Datlaya Praja utawa ing Karang Kadempel mriki. Ya ya Nala Gareng ku ya wis ora kurang kepenak praptaku Panakawan. Sinuwun Prabu Darma Kusuma Ndara Werkudara bekti kula nggih Den. Ya ya Petruk ndak tampa. Ya Petruk ndak tampa. Ndara Janaka Ndara Nakula Sadewa bekti kula. Ya ya Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana. Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Panakawan Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun sami lenggah. Ya ya Panakawan kaya wis ora kurang prayoga. Yo Petruk kaya wis ora kurang kepenak praptaku ning Karang Kadempel. Nuwun sewu Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara bekti kula kunjung nggih Den. Iya ya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Yo Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Ndara Janaka, Ndara Nakula Sadewa bekti kula kunjuk. Iya ya Bagong ndak tampa. Yo Panagawan Bagong tak tampa. Panakawan Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripek. Dayanana ing kasantosan dipun sekecakipun anggenipun sami lenggah. Iya iya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Iya iya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Praptaku ning Karang Kadempel. Nuwun sewu Ndara. Kaget raos sing manah kula. Mboten kanthi kanyono-nyono ing atasipun namung sak sudung kula kemawon. Namung sak papanipun Semar. Lah kok kerawuhan para priyagung-priyagung sami kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Ndara. Menawi kula nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang, kula mboten badhe suwala. Waton wonten dasar kalepatan kula. Upami rawuhipun ndika sedaya menika namung badhe paring ganjaran dhateng Semar. Lelabuhan apa sing pun kula lakoni, Den? Keparing abdipun Badranaya cumadung dawuh, Ndara. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Aja kaduk ati kajron penampa Kakang Nayantaka sayektine praptaning Punta sakadang ana ing Karang Kadempel jumbuh kelawan pawarta ingkang wis ndak tampa. Nalika semana tumuli aku rembugan kelawan kadangku ing Jodipati apa dene Madukara. Wondene gumaleng ing rembug nalika semana daya-daya panjenengan ingsun bakal kadherekake sowan ana ing Karang Kadempel. Nuwun sewu. Kabar napa to, Den? Kula kok mboten ngertos malahe. Sampeyan krungu kabar napa babagan Karang Kadempel? Pawarta saindenging jagat wis padha prisa. Bebasan jagat iki nganti kebrebekan marang ngumandhanging Kyai Semar nggone kepengin bakal mbangun jiwa. Kyai Semar malah praptaning Puntadewa ning Karang Kadempel sayekti bakal nyuwun priksa. Mungguh apa ta werdine ingkang wis sinebut bakal mbangun jiwa mau. Muga keparengana ambabarana marang Punta sakadang. Upama Kakang Semar bakal paring elmu, upama Kakang Nayataka bakal paring pewarah, Puntadewa sakadang ora bakal keri nedya nyadhong timbalaning Kyai Nayataka. Saha yen to dikeparengake sawetara wektu Punta sakadang bakal mapan ana ing Karang Kadempel. Sinambi ngenteni sabdaning Kyai Semar, mbok menawa bisa wuwuh undhak ing kawruh, bisa mundhak ngelmuning para Pandhawa krana nggone Kyai Semar nedya mbangun jiwa iki mau. Kyai Semar, Kyai Nayantaka. Hanjrah ingkang puspita rum. Asiliring samirana mri Sekar kadung ngas gandanyo. Maweraras retnaning driya Mel. Mboten kanthi kanyono-nyono jebul bendara kula Pandhawa menika satunggiling satriya ingkang sami lantip panggraitane. Nadyan dereng kawiyos sing ngatur nembe ginebeng wonten saklebeting manah kemawon. Lah kok tanggap ing sasmita. Kula ora percaya nek sampeyan krungu pawarta menika saking para kawula, saking para nayaka. Ning merga sampeyan nggone Mahasingasamun wekasan saged maos batosipun Semar. Syukur Ndara, syukur. Niku tegese sampeyan-sampeyan satriya ingkang ora ninggal lantiping panggraita, ora nggunakake tata lair tok, ning sing manggunakake tata batin. Lah niki lho. Niki sing kula senengi enten mriki niki. Racak-racaking satriya yen wis kesinungan derajat pangkat, kesinungan daya kawijayan sing ngungkuli marang sak pepadane niku adat sabene sing digunakake ming tata lair tok, batin ora tau digunakake. Lah enten wonten niku kathah para satriya ingkang keseluruh dalan sing kleru, keseluruh marga sing boten sakmestinipun. Mula Ndara, jejering satriya menika kedah ngginakaken paningal lair nanging paningaling batos sampun ngantos kantun. Amargi menapa? Menawi mboten ngginakaken paningal batos, badhe nungsang puyang numbuk bentus lampahipun. Iya Kyai Semar, sabanjure aku nyuwun keterangan marang saka Kyai Semar Badranaya, menggah apa ta wigatine dene Kyai Semar nedya mbabar mbangun jiwa mau sayektine kepiye? Niki mung rasa prihatin kula kok, Den. Raos prihatin kula dhateng kawontenan sakmenika, utamanipun kawontenan negari Ngamarta. Ngamarta menika dipunasta dening Pepunjuling para satriya inggih ndika Pandhawa gangsal cacahipun jumbuh kaliyan dasar negari lan ugi jumbuh kaliyan panembahing titah. Iya, Kyai Semar. Ning nuwun sewu. Beciking Narapraja kok mboten dipun kantheni kaliyan beciking para kawula, cobi to. Nek sampeyan purun mandhap wonten ing Kitagara, langkung-langkung wonten ing Karang Pradisan minggahing wonten ing Parden. Negari Ngamarta sakmenika sampun beda kaliyan negari Ngamarta ingkang riyin lho, Den. Negari Ngamarta sing biyen iku negara ingkang panjang punjung pasir pawukir loh jinawi, gemah ripah karta tata raharja. Kawulane padha tentrem, kawulane padha ayem, mboten suk-sukan pikire, mboten suk-sukan atine. Kabeh-kabeh duwe rasa hormat, ngurmati marang sak pepadaning urip ing bab samukawisipun. Ning sakniki kok benten. Sakniki adoh sungsate. Kawula Ngamarta racak-racake padha nggugu karepe dhewe, malah luwih-luwih ora percaya marang pernatan hukum negara Ngamarta sing diugunake hukum pribadi diri pribadine dhewe. Waton kasembadan sing gigayuh, pundi-pundi kathah regejegan, pundi-pundi kathah benthak sirah, kawula pun boten tentrem. Gesanging kawula menika raosipun namung was-was kuwatir durga ngangsa-angsa lan sapiturutipun. Kawontenan ingkang mekaten menika kala wau nuwuhaken tandha prihatos saklebeting manah kula. Tumuli kula kepengin bangun jiwanipun para kawula supados wangsul minangka dados jejering kawula negari Ngamarta ingkang pitados kaliyan pranataning hukum lan pitados kaliyan menapa ingkang dados gegebeganipun negari Ngamarta. Kyai Semar yo pancen mengkono. Malah aku ngaturake panuwun Kyai dening atase ming sak Kyai Semar nanging banget nggone nggatekake kahanan negara ing Ngamarta. Yen to pancen mengkono panjenengan ingsun rumangsa luput ing atase minangka jejering Nalindra ora mawas marang gelaring kahanan negara Ngamarta ingkang ndak buru amung kanikmataning praja Ngamarta sartaning para nayaka punggawa dene kawula dina samengku rumangsa dikiwakake dening Nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Kyai syukur Den. Wong niku lu apik-apike wong niku nek gelem ngakoni luput, apik-apike menungsa niku nek gelem ngakoni salah. Ngoten. Nek sampeyan wis rumangsa kelimput anggenipun gathekaken para kawula niki dadi pratandha lan dadi pancatan anggen kula badhe mbangun jiwanipun kawula sak negari Ngamarta, jiwanipun para Pandhawa menika mangke badhe kasembadan. Matur suwun, Ndara. Iya, Kyai Semar. Wosipun sampeyan ampun kendhat, anggenipun tansah netepi dhateng darmanipun utawi warah kawruhing kraton. Wewarah kawruhing kraton piye Kyai Semar? Napa kudu kula baleni melih? Mergi sampeyan pun diwulang duk nalika badhe jumeneng nata wonten negari Ngamarta duk nalika semanten. Wewarah kawruhing kraton menika tanganipun wonten 9 cacahipun. Ana 9 Kyai nggih. Siji wajibing ratu, angka 2 pengageming ratu, angka 3 pambeganing ratu, angka 4 lelabuhaning ratu, angka 5 kekasihing ratu, 6 patraping ratu, 7 gegayuhaning ratu, 8 junjunganing ratu, 9 bandaning ratu. Niki enten werdine dhewe-dhewe, waton sampeyan mboten ninggal cak-cakan sangang perkawis niku. Kula kinten sampeyan tetep ditresnani dening para kawula. Iya, Kyai. Wajibing ratu menika kudu tansah anata, haniti, hamariksa sarta misesa dhateng para kawula. Menika wajibing ratu. Angka 2 pengageming ratu menika sampun ngantos tinggal marang pakarti sama beda dana denda. Mboten sah kula jlentrehke wong sak donya niku wis do ngerti kabeh tembung sama beda dana denda. Iya. Angka 3 pambeganing ratu, sipating ratu kedah saged hamong, hamut, hamengku sarta hamangkat. Angka 3 lelabuhaning ratu, Anatepana berbudi bawa laksana animpuna ing aguna amumpuni ing kautaman. Angka 5 kekasih ing ratu tumindak adil bener sentosa lan wibawa. Angka 6 patraping ratu nglungguhana watak lan tumindak wicaksana wiwaha wisuda lan wiguna. Angka salajengipun 7 gegayuhaning ratu marsudi mrih hayu hayom hayem lan hangayani. Iya Kyai Semar. Angka 8 junjunganing ratu murih sageta jejeg adeking praja katentremaning kawula sambung memitran liyan praja kerukunaning bebrayan agung. Wondene ingkang pungkasan inggih menika pengageming ratu Nalindra kudu darbe kasekten kesabaran kawaskitan lan kapinteran. Mengkono Kyai. Sangang perkawis menika menawi dipun agem lan ditindakake, kula kinten sampeyan tetep dadi junjunganing wong sak praja Ngamarta. Ning kejaba saka niku, sasampunipun sampeyan dados junjungane wong sak negara Ngamarta, tetep mulat karo kahanan negara. Tegesipun sampeyan kudu tansah mulat kaliyan kahananing para kawula. Ingkang panjenengan caketi sampun ngantos kawula ingkang mapan wonten ing kutha Gorothok. Ning klebu wonten Karang Pradesan, wonten ing Parden Pagunungan. Kedah panjenengan caketi jer menika ugi kawula panjenengan aja mban cindhe mban siladan. Sing cedhak ratu mangrangkul, sing adoh Nalindra mangsisihke. Niku mengke dadi srana tetel kapercayaning para kawula. Nek pun tetel kapercayaning para kawula, nuwun sewu lho Den, nuwun sewu. Ampuha dikaya ngapa kekuatan sampeyan ra iso ngalahke kekuataning kawula. Iya Kyai Semar, aku ngrumangsani. Nggih, syukur nek pun ngrumangsani. Hah, kanthi cara mekaten, monggo sakmenika wiwit dipun dandosi jiwaning para kawula. Srana sampun ngantos panjenengan ginakake prabeya, sampun ngantos panjenengan ginakake bondo donya, ning rasa niku sing luwih wigati. Rasaning kawula mangcaketi. Sing mapan wonten ing Karang Pradesan, sing mapan wonten ing pagunungan, mang cedhaki, mang raketi utawa mang dudul penggalihing para kawula. Nek kawula rumangsa dicaketi atine, niku mengke kawula rasa mbok paringi bondo brana picis pun padha sengkut gumregut bangun negara lan mastuti marang pernataning hukum negara ing Amarta. Niku ning nek sampeyan bola-bali menggunakake brana picis niku ateges sampeyan nggunakake cara-cara sing luput. Merga brana picis niku iso ngajeni sewijining wong. Iso, Ndara, saged. Pendak-pendak sampeyan paring brana picis, pendak-pendak sampeyan paring dedana dhateng kawula. Kawula saged ngajeni sampeyan, ning nuwun sewu sing jeneng bondo niku iso entek. Nek bandane entek, sing mangkeki brana picis sing ngajeni karo sampeyan wau nyedak mawon mboten. Nyedak mawon mboten. Sampeyan iso ngitung pira cacahe rewang sampeyan, sampeyan iso ngitung pira cacahe rowang sampeyan, mitra sampeyan niku nek sampeyan cilik lara gedhe tekaning pati niku lagi iso ditonton pira cacahe kanca sampeyan. Sing tilik karo sing layat pun niku tok. Iya. Mengkono Kyai nggih. Mula dadi satriya niku utawa dadi Nalindra niku wajibe kudu loro dinggoni kabeh. Loro dinggoni kabeh tegese kepiye? Ditresnani karo diajeni. Nek iso niku dinggo utawa iso digunakake utawa dilakoni. Mergo nek ming diajeni kaya kula crita wau, nek wis entek bondo sampeyan, sampeyan blas ora bakal diajeni. Ning nek ditresnani, niku luwih dhuwur derajate mbangane diajeni. Mergo nek ditresnani niku arepa nuwun sewu. Sesuk kala mangsa panjenengan niku wis mboten wonten, ning kuburan sampeyan diparani sanak kadang mitra kawruh tangga teparo dijalukke ngapura karo sing gawe urip niku tegese ditresnani. Ngoten? Nek pun ditresnani ngonten niku kepenak uripe, ning carane supaya ditresnani niku sing angel. Paling ora kudu tata rasa, tata bondo, tata raga lan sakpiturute. Aja seneng motangke budi. Aku labuh karo si A, aku labuh karo si kae, Sesuk muga-muga nek aku kerepotan dilabuhi. Lah niku jenenge sampeyan tumandang ning mutangke budi kanthi ikhlas. Mboten sanduwe pamrih napa-napa. Oh, rungokke, Truk. Kowe senengane nek labuh karo aku mesti ya mutangke budi. Wah, bapak nek do ngene iki kok ya ngendikane ya titis ya, Reng. Wah, bapak iki nek wis metu petake ya ora kaya Semar. Mula bapak iki diarani Sang Hyang Bathara Ismaya ngejawantah. Lah iya. Aku seneng ngrungokke bapak nek kojah ngene iki iso temamem ning ati tenan ya, Gong. Ra. Kok ora piye to? Aku iki Semar omong ngene ora tau percaya to. Lah kok kowe meneng wae. Meneng wae ndangkung ngisro ndoro-ndoro Pandhawa do rawuh mrene. Kowe do percaya ora masalah. Nah aku ora kok. Ah nek Semar iki mandi omongane kowe ora aku wis sugih wingi-wingi. Nyatane seprene ya ijik kere kaya ngene kok. Weh. Ditresnani karo diajeni. Loro-lorone kudu dicakup wae lah. Ora arep tak gagas. Ya aja ngono ya. Iki arep dikaya ngapa iki bapak ngono lho. Mesti nek ngendika iki kadang kala ana mandine. Menungso siji lan sijine iki jarene duwe kodam dhewe-dhewe. Kodam apa? Kodam iki nek omong sok mandi. Kala mangsa kowe ngelokke bocah kandhani ngeyel, njungkel ning dalan. Mongko lagi mandi-mandine omonganmu, njungkel tenan bocahe. Ah, heeh. Nek bapak omong Bagong ora manut kere selawase. Weh, wis suwe nek le kere iki. Ora usah nganggo kodam wis ora duwe apa-apa. Heeh. Nuwun sewu mboten sah dirungokke omongane anak-anak kula. Wedhus-wedhus niki pancen angel dikandhani. Pun dinengke mawon mboten sah pripun-pripun. Ya meng aku gumun e, Truk. Gumun apa? Ndara-ndara Pandhawa ya do meneng kabeh dingendikani bapak. Bapak omong werna-werna Ndara Puntadewa ya ndungklu, Ndara Werkudara ya nduk. Ndara Werkudara kae kok gek turu, Truk. Ora. Kok merem mripate? Aku ora merem, caidan. Syukur kowe krungu wong ora. Ha ketoke kaya ketap-ketip ngono nek ngantuk barang. Ora kaya Ndara Janaka ya ndungkluk, Ndara Nakula ya kendelan. Wah, jan. Ha iya, iki bapak ndek niat apa to, Truk? Mbangun jiwa. Mbangun jiwane sapa? Mbangun jiwane kawula sak negara Ngamarta. Bapak iki prihatin kawula Ngamarta saiki rusak kahanane, ora tentrem, ora ayem. Lho, kowe ngerti to sok maca koran? Perkara dit 10.000 nganti paten-patenan, perkara dit 60.000 nganti paten-patenan. Ha kuwi bapak sedih, kok kawula kok ora tentrem, kok ora duwe rasa semanak antara siji lan sijine. Mula bapak pengen bangun jiwaning para kawula. Oh, ayo wis. Ya muga-muga sukses. Ha iya. Ya meng nek dandani aku sing ora iso. Mergane wis tak paido. Nek meng Semar ki ora bakal tak gugu. Ora arep dandani dapurmu aku. Modar ya sakarepmu. Kandhani wong tuwa senengane ngeyel. Bapakmu ki lagi diagem omongane karo ndara-ndaramu, aja sok nyentulani bapakmu. Ha nek ora ana aku ya omong, nek ana aku tetep tak paido. Aku ora percaya kok. Aku wis ora kompak dhewe kok. Ora kompak piye? Anak-anake rupane do apa abang enom kowe kok brom dhewe wis coba. Mbok ya nganggo kompak, jeneng ponokawan ki seragam. Ora kok ndeweki. Iki kudu nganggo iki. Nek ora nganggo iki kok ndak dukani. Sapa sing ndukani? Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Mergo Sinuwun Prabu Darma Kusuma kuwi wis sasmita karo aku kudu nganggo iki. Oh ya wis, nek ana sing dawuh ya wis. Kyai Semar, kula Ndara. Kanthi cara mengkono Puntadewa nyuwun nglawan Kyai Nayantaka. Nggih, keparengipun tuntunan laku ning Pandhawa supaya bisa mujudake negara ingkang kaya wingi uni. Kyai Semar, nadyan kudu apa wae ingkang katindakake upama ana syarat sranane paringa pangandika kadangku papat ora bakal wegah nggone budidaya golek syarat srana. Wah, Semar yo yen pancen Pandhawa bali kaya wingi kudu ana syarat sranane paringa pangandikan, mengko aku ingkang bakal golek syarat srana supaya iso kasembadan penjangkaning Semar nggone bakal bangun jiwaning kawula sanegara Ngamarta. Semar Badranaya. Semare koten prayetna semure seko balik titiyoni. Titiyani Gandayani Trisanya Purnama Sasi. Om Trisanya Purnama Sasi gilar-gilaran ing tengah latar. Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sakti. Om Om. Mari koten prayitna semure resika balik. Titiyani Gandayani Sinowati jagat kinari among. Lumembak lumembak ombak ing samudra. Ae ana ae ana bale lumut ambrek ganggeng kawita dedenceng dencengan. Damel kaget raos sing manahipun ngabdipun Semar. Lah menika rak mboten mangling Penembahan Durna ing Sokalima. Penembahan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Penembahan. Gondhok bleguduk suwaru gembol semorante awela awela. Ya ya Semar, kowe ngaturke bekti karo aku wis tak tampa ora liwat pangestuku tampanana ya Semar. Nggih kula pundi nggo jimat paribe dayanana ing kasantosan. Kalian sinten? Mboten pangling Rekyana Patih Sengkuni. Iya iya Semar, aku ingkang prapta ning Karang Kadempel Semar. Syukur-syukur Rekyana Patih. Bekti kula kunjuk nggih Rekyana Patih. Iya iya Semar ndak tampa. Pangestuku tampanana. Bapa Penemban Durna, kula ngaturaken bekti kula kunjuk Penemban. Oh. Anak Prabu Ngamarta menika. Inggih Bapa Penemban. Oh inggih inggih nggih nggih. Kula tampi nggih, kula tampi malah kaget raos sing manahipun ing Bapa ing Sukalima dene panjenenganipun Nak Prabu Ngamarta sampun keparang rawuh wonten ing Karang Kadempel. Sampun sawetawis Bapa Penemban. Oh inggih syukur-syukur nggih, syukur. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Bapa Durna kula aturi sekeca anggenipun lenggah. Oh inggih inggih sampun boten kirang prayogi. Paman Arya Sengkuni kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kula tampi dawah sami-sami nggih anak Prabu Durna bapakku. Aku ngaturake basaku katura. Oh, Werkudara anakku wong gagah. Tak tampa Werkudara pangestune bapak tampanana ya nang ya lik ya ngger. Yo, ndak gegem dadiake jimat. Bapa Penemban bekti kula kunjuk. Oh, Janaka ya nang kene. Inggih. Syukur-syukur Janaka. Kula ngaturaken bekti Bapa Penemban. Tak tampa pangestune bapakmu Sukalima tampanana ya Janaka. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Paman Patih Harya Sengkuni bekti kula kunjuk. Kula tampi nggih dawah sami-sami. Nala Gareng Petruk Bagong ngaturna sembah karo Begawan Durna. Waduh. Ngimpi apa kowe, Mir? Ngimpi apa? Ha kok ora kanthi kanyono-nyono ming omahmu kok kerawuhan priyagung-priyagung ya ya, Tru? Heeh. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Nakula-Sadewa. Durung nganti rampung li padha rembugan. Iki rawuh meneh priyayi luhur Begawan Durna. Lho, apa ora gleleng? Aku dhewe ora ngerti lah kok padha ting gruduk ning Karang Kadempel. Bekti kula Penemban. Oh, Nala Gareng tak tampa. Pangestuku tampanana ya Nala Gareng. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Rekyana Patih Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya iya Nala Gareng tak tampa. Pangestuku tampanana. Bekti kula katur Penemban. Oh, Petruk tak tampa. Pangestuku tampanana ya Panakawan. Kula pundi nggo jimat. Rekyana Patih Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya iya Petruk tak tampa. Pangestuku tampanana. Gong, ngaturke bekti ora? Karo sapa? Begawan Durna rawuh ngono. Lho. Aku ora kanthi kanyono-nyono. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Begawan Durna. Ndeng Durna. Oh iya iya Bagong, pangestuku tampanana Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe? Sinten ingkang nderekaken Adipati Harya Sengkuni? Wah, Rekyana Patih Sengkuni bekti kula kunjuk Rekyana. Iya iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih sangat anggen. Kawula mundi dadosaken jimat. Dipun sekecaken anggenipun sami lenggah. Oh iya Bagong wis ora kurang kepenak, Truk. Dayoh akeh kaya ngene kok tanpa metu wedange Semar iki. Ayo engko tawanana. Nuwun sewu Panembahan Durna ngunjuk menapa? Loh. Apa kira-kira kowe kuat nyuguh aku? Aku piyayi, kowe mung kawula. Ing atase kawula kok nyuguh karo piyayi. Giri lusi jalma tan kena kinira. Ampun sok ngembe karo wong. Kula niku arep kaya ngene nek meng kok nyuguh sampeyan nggih. Iso. Oh ya syukur-syukur dienggo tamba ngelak Bagong wis sakarepmu. Sawenehmu bakal tak tampa kanthi lega-legawaning ati. Ning kudu milih tek teng mriki. Teh. Napa kopi? Loh, ya nek aku nek yaene iki senengane kopi. Ah, kopi 7.000. Oh, didol. Oh. Nyuguh kok didol. Kowe gulane ya tuku e. Padake. Nek purun pahit, ireng pulun pahit, ning kula campur lemah. Hus. Aja edan kowe. Pendhita kok sak penake dhewe ora ngomong. Ngene ya. Ya Semar, nggih, pripun Panembahan? Aja kaget, aku prapta ning Karang Kadempel. Nggih. Nadyan radi kaget nanging gandeng sampun paring pangandikan pun lega ati kula. Oh iya iya, ngene. Sejatine aku prapta ning Karang Kadempel mau yekti mung njumbuhake pekabaran ingkang sebenarnya mbok bakul sinambi wara. Pawarta binandung ing Karna. Apa pancen kepara nyata yen to kowe bakal duwe gawe Semar? Nggih. Oh, sing nyebarke sapa iki? Lah kok dadi Ndara Pandhawa ya pirsa, Ndara-ndaraku Ngastina ya pirsa. Nala Gareng apa kowe kandha-kandha tangga teparo? Mboten niku. Petruk kowe tangga teparo tok kandhani apa piye kok nganti tekan dindi? Mboten, Pak. Kula nek didhawuhi ora kandha sapa-sapa ya ora kandha sapa-sapa. Bagong apa kowe kandha sapa-sapa? Ora, Pak. Mbok sumpah. Ming ratan gedhe tak nehi plakat gedhe banget. Semar arep mbangun jiwa membutuhkan dana secepatnya ngono ya, Tru. Bagong iki pancen cah ngeyel tenan ya. Weh ayo mbok menawa ana sing nyumbang barang. Njajak arep nampani aku. Oh, tok nggo apa? Tak nggo ngeramik omahku kae. Apa ngeramik omah yo Semar sik dibutuhke ora. Sampeyan kok preso? Loh, Semar kuwi wong kondang. Arep apa kowe derajate ngaceplik, arep kowe wong loro saudon telu saurupan. Kowe iki mung ponokawan. Nuwun sewu kasarane kowe iki mung batur. Ning saben-saben kowe duwe gawe, jagat iki persasat nganti keberbegen marangmu mandangi Semar Badranaya. Nggih, nggih. Apa pancen kepara nyata yen to kowe bakal duwe gawe ya kuwi mbangun jiwa. Nggih. Niku mung lagi niat kok. Mung lagi karep. Durun kula tekake sedya. Mung lagi karep lagi kula nam-nam enten ati ning kok kula kaget. Sedaya sampun sami prisa. Loh, aku ora wis omong karo kowe to, kowe iki wong kondang mula nek arep duwe gawe apa-apa kowe iki mesti tekan kono-kono padha ngerti lah. Dene apa to sababe aku sowan ning Karang Kadempel iki mau pancen diutus dening Sinuwun Prabu Duryudana supaya aku sowan ning Karang Kadempel. Wigatine ora ana lali kejaba mung. Apa yang dadi sediamu mau pancen apik, pancen becik Semar. Pancen apik. Kowe iki jejering pamong, kowe iki jejering titah ingkang anyalira Jawata, ya kuwi Sang Hyang Bathara Ismaya. Mula yen to kowe kepengin bakal bangun jiwa. Mula yen to kowe kepengin bakal bangun jiwa mau, pancen wis sak trepe, pancen wis bener, pancen wis pas. Ya mong ngene ya Semar, kersane anak Prabu Duryudana nggonmu bakal babar ngelmu mau ora dikeparangake ning Karang Kadempel, ning dikeparangake ana ing negara Ngastina. Mula praptaku ning Karang Kadempel iki, mula praptaku ning Karang Kadempel iki ingkang wigati supaya mboyong marang kowe prapteng negara Ngastina. Kowe mengko ning kono diunggahke ning mimbar. Sawise kuwi terus kowe kojah supaya iso mbangun jiwaning para Sata Kurawa. Ha, kanthi cara mengkono supaya Kurawa iso didandani jiwa ragane supaya bali marang pakarti ingkang sarwa becik lan apik Semar. Nggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Dene amung sak karep kula kok. Sinuwun Ngastina ngantos kados mekaten. Ning nuwun sewu. Kula niku ora arep kojah, kula niku ora arep wewarah dhateng sinten kemawon. Kula niki ora arep ngumbar ngelmu utawa menehi ngelmu napa-napa kemawon. Kula niki wong sekeng, kula wong ora duwe, kula wong melarat. Ngelmu kula ya mung ngelmu-ngelmu celimen kemawon. Hah, napa to sababe? Kula ajeng bangun jiwa niku kula kok ora bangun jiwane wong sak donya niku mboten. Kekuatan kula niku sepinten. Nek kula bangun jiwane wong sak donya, ming sak Semar kok ajeng bangun jagat niku terus kula napa ngembari panguwasaning Gusti Akarya jagat mboten ajeng. Sing kula karepke bangun jiwa niku kula pengen bangun negara Ngamarta. Ojer Karang Kadempel menika kebawah keperintah negara Ngamarta. Mula sing kula penke nggih negara Ngamarta. Dados nek Begawan Durna rawuh meniki kalian Prakyana Patih Sengkuni pengin boyong dhateng Semar Badranaya. Kula kok kon bangun jiwane Kurawa niku sing ajeng kula bangun nggih napa cobi? Kurawa niku pun boten kurang-kurang derajat pangkat duwe bondo seprapat jagat darbeking sinuwun Duryudana. Pitung turunan boten entek dinggo dolanan kalih adi-adine kabeh inggih menika Sata Kurawa. Terus sing ajeng dibangun apa? Kula tak takon. Nek kula teng negara Ngastina niku ngibarate kaya dene nguyahi segara. Teng mriku nggih pun lenggah pandhita ingkang kondhang monyor-monyor inggih menika pepara Begawan Durna. Lah mung perkara kojah wewarah kawruhing urip kok dadak gotong kere saking Karang Kadempel terus pujangganing Ngastina sing nami Begawan Durna niku nuwun sewu gaweane napa? Kula tak takon. Sing kudune dandani para Kurawa niku sampeyan dudu kok kula. Merga Kurawa niku murid sampeyan. Kurawa niku siswa sampeyan. Anane siswa kok ora apik, murite kok ora becik. Lah niku sing ditutuh ya gurune, piye le mulang muruk karo murite. Ngoten. Ampun kok kula sing dandani. Sing gawe dudu kula kok sing dandani kula. Niku nek carane wewangunan utawa carane omah sing gawe dudu kula, sing dandani kula. Mengke usuke kurang gedhe, renge kecupeten. Mboten iso dadi. Dipasangi gendheng ya ora apik. Ngoten. Nek sing damel sampeyan, sing dandani ya kudu sampeyan. Mula nuwun sewu. Niat kula mung ajeng dandan-dandan negara Ngamarta. Sakliyane niku dudu tanggung jawab kula. Semar niku wong kekuatane winates, ora kaya sing gawe jagat, ora kaya Gusti, ora kaya dewa. Kula niku senes dewa, kula mung titah sewantah. Ngoten. Mula nek Begawan Durna rawuh mriki ajeng boyong Semar, nuwun sewu kula mboten saged. Kula dereng saged mergi siji niku dudu kewajiban kula, loro kula mboten iso pripun-pripun mangke nek tekan negara Ngastina. Malah kula iso disoraki dening para kawula sak negara Ngastina. Wong elmu kula niku mung elmu celimen. Ngelmu kula niku mung elmu cethek. Ngelmu kula niku dudu kawruh kapanditan, dudu kawruh kabrahmanan, luwih-luwih dudu kawruh kadewatan. Mila Den, Ndara, kula Begawan Durna kula nyuwun pangapunten menawi jengandika penemban Durna rawuh wonten ing papan mriki. Badhe mboyong kula. Nek kula kon supaya teng negara Ngastina dandani para Sata Kurawa blaka suta, kula ora iso, kula ora tekan. Ndak malah mengke ngebot-boti pikiran kula, sampeyan mang kondur kemawon. Sampeyan mang bali kemawon. Mang matur kali Sinuwun Prabu Duryudana, nek niku dudu gawean kula. Kula tak ngrampungke lek kula dandan-dandan negara Ngamarta riyin, Ndara. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang angajaping tawang susuh angin ngendi nggone. Lole somo rante dawala awala. Lah kok dadi tekan semono nggonmu guneman Semar. Yen ngono cetha kowe yen to ngiwake marang para Sata Kurawa mongko sejatine kowe iki ora mung siswane utawa kowe iki ora mung pamomonging para Pandhawa. Ning klebu kowe iki pamomonging negara Ngastina. Elinga Semar. Pandhawa lan Kurawa kuwi padha-padha turasing Begawan Wiyasa ing Saptawarga. Lah kok dadi kowe mban cindhe mban siladan. Yen Pandhawa mbok ban cindhe, yen Kurawa mbok ban siladan. Ing atase aku apik-apik sowan ana ing Karang Kadempel mboyong marang kowe. Diutus dening anak Prabu Duryudana. Ning tinemune nggonmu wangsulan lah kok nyerekake pikiring Begawan Durna. Nyerekake atining Begawan Durna. Mangke riyen kula nyerekke nggon napa? Kula omong niku kanggo kula tata. Aja nganti omongan kula menika damel serik penggalipun Begawan Durna. Lah kok saniki sampeyan ngendika kaya ngono. Lho, kowe ngandhake. Sing gawe Kurawa sapa? Kurawa mbiyen ibarate kaya dene wadah ingkang suwung. Sing iseni Begawan Durna, tak iseni ngelmu sing apik-apik. Terus kowe kandha karo Begawan Durna, kowe matur karo aku. Sing gawe Begawan Durna, sing dandani ya kudu Begawan Durna. Yen ngono terus Pendhita Ngastina kuwi gaweane apa? Nek perkara dandani Kurawa kok dadak kongkonan karo wong Karang Kadempel. Coba aku tak takon karo kowe. Apa kaya ngono kuwi ora nyerek-nyerekke ati? Nuwun sewu, sampeyan iku pendhita kok isih gampang kebranang penggalihe to. Sampeyan niku pendhita kok isih gampang nesu. Monggo pendhita niku watekane tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung. Adoh penggawe cidra, ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan. Niku wateking Brahmana. Nek sampeyan nganggo serban kethu sarwa putih mongko durung iso ngleksanake sifat sing kula aturke. Ah, mboten sang nganggo kethu sampeyan. Ngangge caping mawon. Sampeyan durung iso nglakoni minangka dadi Brahmana, ketitik sampeyan gampang murup atine. Gampang murup penggalihe. Nuwun sewu, Ndara. Nek sampeyan kaya ngoten niku wis memper nek Kurawa pancen pambegane sasar susur. Kurawa pambegane angkara murka. Kurawa niku sewijining wong sing wis ora iso didandani. Lah pripun? Lah wong gurune watake kaya ngono. Napa meneh Kurawane? Kowe aja wangku gawan ngawur. Sing marai Kurawa elek iki dudu Begawan Durna. Sinten nek dudu sampeyan? Iki sing nang mburiku iki. Sampeyan nek senengane kaya ngoten kok golek kanca lho. Wong kula ya ora ngopo-ngopo. Ben wong loro Dik Pate mengki ndak. Ah, kula rumangsa ki jenan ora ndek kanca kaya. Niki sing gawe jar sing gulang-gulung karo Kurawa iki. Dudu aku. Dadi aja nyalah karo Begawan Durna. Nuwun sewu. Punta, sampeyan mboten sakakean gunung tanpa guna. Mboten sakakean pangandikan. Saniki sampeyan gelem kondur napa mboten? Mergo nek sampeyan taunono Windanana lenggah teng Karang Kadempel, kula ora gelem bali, kula ora gelem diboyong teng negara Ngastina. Lah mbok sampeyan ngenteni tekan jaman apa mawon, Semar ora bakal pindah saka Karang Kadempel. Lho, nek ngono kowe pancen niat ora gelem tak boyong nang negara Ngastina. Monggo Semar. Ya aku diweling dening anak Prabu Duryudana, Bapak Durna menawi mboten saged boyong Semar wonten negari Ngastina. Ateges Bapak Durna menika mboten lahir batin anggenipun sumuyut ngayom wonten negari Ngastina. Ateges aku padha karo ora dianggep ana negara Ngastina. Mula tinimbang aku bali ana negara Ngastina ora mboyong nglawan kowe. Luwung kowe bakal naruda paripeksa. Lah tenan to. Kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Sampeyan ngomong kaya ngoten niku ampun gawe nesune anak-anak kula. Mengke nek anak kula salah siji wonten sing nesu, kula ora tanggung niki cah awur-awuran kabeh. Sampeyan iki nek pendhita elek derajate ming mergo dinggo awur-awuran kali anak-anak kula niku kula ora tanggung. Aku ora wedi karo anak-anakmu. Kuwase kowe gelem mangkat apa ora? Yen kowe ora gelem mangkat, ora mung kowe sing tak katutke dosane. Ning klebu Karang Kadempel kene bakal tak katutke dosane. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus legane atiku. Truk. Nesu ora kowe? Ora. Bagong kuwi sing biasane kena nesu ora, Gong? Oh. Edian. Gong. Gong. Ngapa? Durna teko. Ngapa Durna? Omong karo bapak. Heeh, omong piye? Bapak arep diboyong ning negara Ngastina. Terus bapak emoh. Oh, goblok kok Semar iki. Lho. Aku seneng karo bapakne ngono goblok to. Goblok. Ha ning Ngastina iki bandane mengalir. Nek Semar gelem dadi pamonging para Kurawa ki sugih wingi-wingi ora ketayalan ngrekoso uripe kaya ngene. Sik to aku tak neluske omonganku. Semar ora gelem. Dasare Semar arep mbangun jiwa negara Ngamarta, jiwaning kawula sak negara Ngamarta dibangun karo bapak. Heeh. Lah Sinuwun Duryudana mireng. Heeh. Bareng Sinuwun Duryudana mireng, Sinuwun Duryudana kepengin diwejang karo bapak Semar, mula bapak Semar arep digawa ning negara Ngastina. Terus bapak emoh. Dasare ngapa sih? Bapak kepengin rampungke pakaryane negara Ngamarta, tur kuwi dudu gaweane bapak, kuwi dudu kewajibane bapak. Dandani Kurawa kuwi dudu kewajibane bapak. Sing bapak duwe kewajiban ki dandani para Pandhawa. Heeh. Durna Sumbar. Ngene piye? Nek Semar ora gelem tak boyong ning negara Ngastina, tak ruda paripeksa. Ah wis ben. Lho. Ora nesu, Gong. Ora ana sing nyangkut keamanan Karang Kadempel. Kuwi pribadine Semar karo Durna. Masa aku kok nesu? Lah kowe iki anake sapa? Anake Semar. Ah Semar dingonone kok kowe ora nesu. Piye? Semar dingonone kok kowe ora nesu? Ah ora, aku masuk angine Semar atilik kok. Tanteni dina rong dina telung dina kok tanpa ndedul. Bareng ketemu ing waras le, aku arep muni jengkolmu mlocot. Ora tegel bapak kowe. Ha iya, ning ana sing kata-kata sing jajahe kowe iso marai nesu. Piye kata-katane? Kata-katane piye kata-katane? Ngene iki. Piye? Semar, nek kowe ora gelem tak boyong ning negara Ngastina, aja ming kowe ning kawula sakarang Kadempel tak katutke. Maksudnya karo kawula Karang Kadempel diboyong kabeh? Ora. Kawula sakarang Kadempel arep dibumi angus. Hah? Arep dibumi angus. Bumi angus iki apake, Tru? Ha iki omongan karo wong goblok SDM rendah ki ngene iki. Di bumi angus ki mbok menawa arep digawe sungsang bawana balik, nek perlu Karang Kadempel arep diobong karo Begawan Durna. Cangkeme sapa kowe? Nek ora metu golek rokok sik. Nyemelangi. Sapa terus sing muni ngono kuwi? Begawan Durna. Yakin? Yakin. Engko nek aku nesu engko kowe ngapusi? Ora. Aku krungu dhewe. Kowe lho iki? Heeh. Asli to? Asli. Nesu aku. Nun sewu penemban kula ajeng nyuwun prisa. Heeh, war takon apa? Sampeyan wau omong nek ajeng bumi angus negara utawa Karang Kadempel. Heeh. Heeh, niki nyocoke omongane Petro. Daripada kula wis kebacut nesu kula dapusi Petro. Lah kula isin. Nek pancen nyata niki mungsuhe dudu sapa-sapa ning kula. Sampeyan kudune ngerti. Dina Senin dek mben kula niku dilantik dadi ketua pemuda Karang Kadempel. Dadi nek sampeyan ngrasani ketentremane Karang Kadempel niku padha karo sampeyan ngilani jajane Bagong. Ngandel ora. Anakku nesu. Aku nesu ora mbelani kowe aja GR. Mbelani sapa? Mbelani bumi wutah getihku, Pak. Karang Kadempel ki bumi kelahiranku. Karang Kadempel ki bumi wutah getihku. Aku jejer putra bumi. Nek ana wong sing arep gawe cintrakaning bumi kelahiranku, sesedumuk bathuk sing nyari bumi. Ora nyawang sapa-sapa aku. Arep kuwi aja kok menungsa. Dewa medhon aku ora wedi. Oh, cangkeme kebablasen kuwi. Mun ana dewa medhun tenan. Wah, heeh aku tratapan ya, Truk. Ora to ya, ora. Ya wis ora dewa wis. Anjur wedi ora. Aja kok menungsa, demit aku ora wedi. Wah, sidane demit sidane. Ora dewa, nyemelangi enak dewa. Mun nek medhun tenan, Bagong jabut nyawamu. Modar tenan aku. Loh, saiki karepmu piye? Loh, saiki kula manut karo sampean. Nek sampean ajeng boyong Semar, Semar ora gelem niku pribadi perkara sampean karo Semar. Ora masalah, monggo arep dirembug cara piye ora masalah. Nek sampean aja nganti ngatutke Karang Kadempel. Ngono. Aja nganti ngatutke. Semar kuwi kamituane Karang Kadempel. Ha sing do ngakoni. Loh, kowe ora ngakoni bapakmu kamituane Karang Kadempel. Kula niku anake ora percaya karo Semar. Nek Semar diganggu gawe mongko menyangkut suasana ketentraman Karang Kadempel ya maaf, terpaksa kula wani karo sapa wae. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna. Lho, amen kowe kok dur. Aku kowe sumbar muni iki ngono kowe wani karo Begawan Durna. Rangkep pitu ora bakal tak tinggal loncat. Kowe ora ngerti Bagong nek wis nesu kok. Rumangsane. Iki tengike ra jamak-jamak. Keleke sabune garing barang ora dibilasi. Ana banyune entek lagi sabunane. Mulai yang pinter tak anduki. Piye to, Le? Wis meneng apa? Loh, nek ngono kowe dadi palanging Begawan Durna. Ah, mepalangi aku mergo kowe ngrasani Karang Kadempel kok. Kowe aja pisan-pisan ngrasani Karang Kadempel. Nek kowe ngrasani Karang Kadempel dudu ajanging Semar. Kowe iki mau apa ya jenenge? Ora to ya kowe. Ngono apa itu maksude? Dudu Semar sing ngadepi. Dudu Semar sing ngadepi. Ning Bagong, jajane Bagong sing dienggo ajanging peperangan. Wah, edian. Gleleng tenan cah iki. Ya kuwi. Durna iki biasane sok nggawa Kurawa. Durna ora temandang sing maju Kurawa. Kowe nggawa Kurawa? Heeh. 100, 100. Mbok dilongi. Wong Kurawa 100 kok kon ngelongi. Wong nantang kok bareng krungu ana Kurawa 100 kok tratapan ora. Aku ora bakal mundur sejangka. Nek mungsuh Begawan Durna, ngendi papane wong neter katidayan. Wah, panas maring jajaran swertane bawana. Yen ngono Bagong sing palangi niate Begawan Durna. Ayo. Kowe ngejak pirang dina? Kowe ngejak apa? Ora bakal dadi galocak. Mati Begawan Durna musuh Bagong, luwung ora urip nang alam padang. Oi, cewek. Kowe kancane Durna. Wong ora ngawur kowe iki. Dara Werkudara kok dunake kancane Durna ngeplak aku kowe. Wah, caidan. Kowe ngerti ora? Ora. Kowe lagi arep tak kandhani ora sawangsulan sik. Kowe ngerti ora? Ngerti. Aja wangsulan sik. Oh iya. Ora kangsen kok. Kowe ngerti ora? Napa? Durna kuwi sapa? Durna ya Durna, Durna sapa? Engko tak ngomongke Durna kuwi Duryudana ya ora bener. Durna ya Durna, ora ana Durna liyane iki mau ya Durna. Yen kowe ora ngerti tak kandhani. Heeh, piye? Wah, ora basa. Wah iya lali. Nggih pripun? Aku wis nesu ngene iki saka-saka ora tak basani. Tak saka-saka pangan kabeh soalé. Durna kuwi guruku. Lho. Wis lulus durung? Aja edan. Durna kuwi guruku. Yen kowe wani karo Durna, bapakku padha karo wani karo Werkudara. Saiki ora usah mungsuh Kurawa. Aja mungsuh Durna, mungsuhe Werkudara. Kowe wani nendang Durna bapakku. Aku sing ora nrimake. Kowe ngapa ta iki? Mudhar kowe. Wis masalah, Gong, asli iki wis. Aku ya kemanen kudune nyawang kiwa tengen sik. Ana sapa lenggah sapa lagi wani, aku ora nyawang. Banyu suci Perwitasari, Ndara Werkudara kuwi sing maringi sapa? Begawan Durna sing nuduhke dalane kayu gong susuhe ngangin sing maringi sapa? Begawan Durna. Mula Ndara Werkudara iki nganggep Durna iki bapakne. Ha kok kowe wani ro Durna? Ups. Guayane ups barang. Lagi kelingan aku. Heeh. Nggih nyuwun ngapunten esmosi. Apa? Esmosi. Esmosi ki apa? Nesu, emosi kula. Oh, trewet banget. Gek idune muncrat-muncrat. Neng rai sondol nganggo. Ha niki mbiyen iki kulino bal-balan soalnya dadi heading. Langsung kontal Durna. Wah. Janaka ya anake Durna iki murite Durna. Nek nganti Janaka ora trima mungsuhmu dudu Durna. Ning karo Werkudara karo Janaka. Apok ra iso wae kowe porak-lorok mripate. Kalah cacak menang cacak kok. Terus maklutsu wale. Maksud yen pancen karepane karo Durna, mungsuhe dudu sapa-sapa, mungsuhe Werkudara. Oke, Gong, sadar Gong, cerewet menengo. Wis ben tak niati kabeh. Niate pancen arep mungsuhi Bagong ora masalah. Nek sampean belani karo Begawan Durna, mboten napa-napa. Dikira kula wedi karo sampean. Wis biyen tekan saiki ora arep wedi Bagong karo Werkudara. Ngerti kaya ngono ta? Blusuk nang kaleng biyen ndek cilikku. Sing ngomong sapa mbok mikir? Sampeyan niku cilik. Tak totke nang ndi-ndi dolan nang ndi-ndi tak totke nganti sirah tanggo sikil, sikil tanggo sirah. Manggagas lelabuhane Durna karo Bagong gedhe sapa? Larake ati. Lho piye kae nesu kok nangis? Kok nangis, Gong? Ngelih. Oh. Terus semangat le. Oke. Semangat. Rumangsane wadake. Hah? Aku lak takon. Terus sampean tak kandhani nggih. Sampeyan aja ngawur. Sampeyan aja ngawur ngakoni Durna guru sampean. Nek sampean gelem menggalit kanthi permana jati banyu suci Perwitasari niku sing duduke dudu Durna. Dudu Durna. Kuwi lha iki. Bagong tenanan iki. Dudu Durna, Mas. Ora ro nangis, Gong. Sing tetek. Oh, tenge mak senut, senut. Anggere tanggo bengok mak senut. Pokokan sambel e, Tru. Jangan apa-apa ana lomboke kabeh. Isa-isane kok terus kaya tak cuciki nganti. Banyu suci Perwitasari niki mergo apa? Kepercaya sampean karo Begawan Durna. Apa-apa niku nek dilambari percaya mesti bakal ketekan sedane. Nek sampean ora percaya, mang takon karo Patih Sengkuni. Durna ngomongi ning Gunung Candramuka, ning Guwa Sigrangga, ning Alas Tibrasara, sampean ketemu karo Bathara Bayu, karo Bathara Indra. Entuk inggih menika Kyai Bargawastra, ya ta? Ha. Kuwi mbiyen jane Durna ora nundhuke papane. Ning Durna kepengin njlomproke sampeyan teng juranging pepati. Ning mergo sampeyan percaya ora tekaning pati malah entuk nugraha. Satu. Wah. Bagong kok ngerti ya? Ngerti wae. Angka loro, sampeyan arep dipateni karo wong Astina. Srana arep dicemplungke teng segara karo Begawan Durna. Ning mergo sampeyan percaya karo Begawan Durna, sampeyan teng segara ora mati malah ketemu karo Sang Mahardi Kengrat. Ya Sang Ruci Bathara. Sampeyan entuk tirta pawitra mahening suci, ngelmu kasampurnan, manjing suruping pati, sastra cetha paripurning wangsit. Edian. Bagong kok kaya ngono lho. S2 e. Waduh. Cah cerdas e padake. Nyepelekke. Niku kabeh mergo sampean percaya, ora kok Durna sing duduhi. Ha kok seprene sampean sing duwe kapercayan nek sampean iki sing duduhke Durna. Salah, Bung. Bung, bung pahit. Dhuwur ngambung ngisor gedhe. Oh, tante. Ngawur. Ayo, munia saiki. Munia, apa kabeh lelabuhane Durna? Mboten. Ora, Durna iki ora duwe ngelmu. Kapinteran Durna iki ora duwe ngelmu. Kawaskitan Durna iki dudu dununging wahyu. Ning Durna niku gurune wong perang. Nika gurune wong perang tok, Dik. Ora ana kawruh napa-napa. Nek sampeyan mulang perang Durna, kula lagi percaya. Nek nek tirta pawitra maning suci kok saka Begawan Durna, itu bohong besar. Ewa dene sampeyan durung percaya lan masih sanksi dengan kata-kata Bagong, silakan naik ke Mahkamah Konstitusi. Wis rampung ya, Gong. Hah, wis po? Wis. Oh, muni ora iki. Kuwi kok ngerti saka sapa? Iki apa? Iki Vespa iki, Vespa ndasmu kuwi. Ora nesu. Ha kaya Vespa tenan e, Mas. Iki kaya plentronge. Oh, iki kaya ngarep kae, bemper ngarep. Iki sedele nang kene. Busine ngupil ora? Ora. Nek ngupil tak resikane, ora tak totok ndulmu. Busi wis ora kanggo gawe. Disetater ra tau. Oh, takono wis ayo. Iki sing ngomong. Dadi sampeyan aja banget-banget golek sampeyan ngendika kaya ngoten niku anggepe kaya njur menang-menangan dhewe. Apa anggepe sampeyan nganggep Durna bapak niku ana batine apa? Ora ana. Sesuk ora urung sampeyan iki yo mungsuh bapakmu dhewe, mungsuh Begawan Durna. Monggo sampeyan nek tresna karo Begawan Durna, sok Bratayuda sampeyan bakal dipateni karo Durna. Kok ora kaya bengi iki to ya cerdas men to cah iki. Ya kala-kala reng. Kala iki pokoke aku 3 sasi adol Bagong. Kok adol Bagong. Ah lakon kok jaluke mung Bagong metu sore, Bagong metu sore. Mbah aku lagi dadi rol taun iki ya ora apa-apa. Ya wis ben. Pun man gagas. Nek pancen mang timbang-timbang omongane Bagong niku salah, mang nutuh Bagong. Kabeh niku bener dan fakta dengan apa? Apa jenenge itu? Ah ora ngerti arep tak omong kae apa. Apa jenenge iki? Alah apa? Apa jenenge? Sprinter kuwi Vespa. Apa jenenge? Fakta dan kabulasi. Kabulasi nyetrum ndasmu iki kok. Kabulasi nggo montor kok kabulasi. Wis ngono wae. Pikiran nek dikira omongane Bagong salah. Bagong, Nun, aku sing nyuwunke ngapura Werkudara ya Bagong. Ha iki piye mbok ngene iki? Bagong, aku suwunke pangapura. Bagong, ayo derekno aku tuku sikat gigi. Oh wis tau dijak Bagong. Wis aku kerep Ndara Punta Dewa ki Nalendra ora tau perang, ora tau nesu mung blonjo. Anggere ana Indomaret mandek. Sing ngrasake jundi Bagong. Tak icipi sik. Ha niki terus dibandemke aku wis tok cokot. Nggih, ngapunten kula kepeksa ngoten niku mergo kula mung dunungke mawon kok sinuwun. Iya iya. Bagong ngaturke panuwun tanpa pepindhan Werkudara. Nggih. Ana tetembungan bathuk bolu isi madu. Ya mung Panakawan Bagong ingkang satemene wis bisa narbuka penggalih ing Siadi. Mula aja banget-banget nggonmu tansah ngegungake apa kang dadi penemumu kuwi penemu sing paling bener. Wah, ya wis. Werkudara, apa? Njaluk ngapura karo Bagong, kowe salah. Kae wong tuwa, kae sing momong kowe mundhak mengko uripmu sasar susur lan kuwalat. Bagong. Apa? Wah, iki arep aleman iki. Iki aleman, iki aleman. Terus main gagar otak. Aku entuk masak sithik kowe iki. Rumangsaku kok. Ndara Werkudara iki le nimbali tenanan Bagong wis halus ngono ngopong. Arep tak gawe angel kok ya ya men. Lah ngono ya sak penake dhewe. Bagong. Nun. Jarine mbarep kakangku. Kowe bathok bolo isi madu, Bagong aku kleru. Aku njaluk ngapura. Sono ora dibaleni. Ora. Ah ngono kuwi kok. Apa-apa kok njur anggere Wanira Durna Ardiwangi, Wanira Durna Ardiwangi. Durna iki anggepe apamu? Iya. Ngene nganggo pikiran ora waton nesu. Ora kok waton sampenake dhewe apa-apa iki dipetung aku omong ngene iki tuna batine piye, aku omong ngene tuna batine piye. Ngono kuwi ora njur jumeneng kegongke aku satriya digdaya sapa-sapa arep tak salahke sapa-sapa arep tak salahke njur sak kepenake dhewe. Setan ora basa. Aku ora basa kok. Ora. Wah ora krasa e. Ngapunten nggih Den, nggih ngoten niku pokoke intine ngoten niku. Iya. Tiba sepadha-padha. Iya, aku kelingan kowe mbiyen sok momong aku. Ora mengsok. Sasan pendak dina e. Anggere rados wis dijodhok lawange. Deng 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 Bagong. Terke nang kono, ora sarungan tok. Ya tak tutke to sampean. Sampean kelingan mboten? Jaman teng kebon nika. Dolan nang tengah alas nang kebon. Bagong, iki ana jangkrik dikedhuk. Bareng kula kedhuk terus yo matur nuwun. Terus mangke eek nggih to. Setan wong tua kok ngedhuk lemahe. Bareng wis jeglong terus minggu. Wis tau Bagong, wis mangkel tenan aku. Asem kok. Akhire eling ngedhoki padase atos banget e. Jluk-jluk bareng jero iki terus dhek mekangkang kae. Matur nuwun. Oh, nakale ra jamak-jamak. Lha ngapura. Kelingan to? Kelingan. Asem ya. Kaeling-eling seprene. Iya. Ah ngoten niku labuhan kula. Iya. Bagong. Nun, aku njaluk ngapura. Nggih, mboten dados menapa. Iya. No memori ora karo Ndara Janaka kok. Hah? Ana memori ora karo Ndara Janaka? Ora. Kae rak senengane roman ta, Truk. Mbok biyen yange sapa aku ora ngerti. Ketemu yange iki gandeng ning tengah sawah iki do tetenguk ning galengan kae. Mongko galengane kuwi kalen garing. Ndara Janaka ya santai aja cilik mbiyen baguse ora Jawa-Jawa. Wong wedok lah ketemu Ndara Janaka terus ngrangkul, terus do jak tenguk-tenguk ning nggon kalen garing kuwi. Gejlike tak buka. Dadi wong do jagongan tak lepi. Kula rak bingung. Wong bar garing apik-apik kok jare kula kemproh. Jebul gejlike dibuka Bagong. Wonge keplok-keplok saka dhuwur. Lek kemekelen kok kakek ora. Ngaten mawon, Gus. Iya, piye? Kula nyuwun gandeng Semar niku sediane apik. Iya. Kula njaluk karo sampean. Apa, Bagong? Kurawa disingkirke. Wah, Werkudara aja selak. Yo, aku sing nyingkirke Kurawa. Ndara Janaka Kurawa singkirke nggih, Den. Iya, Bagong aja kuwatir. Ning kowe aja meneng wae, kowe ya temandang. Oh, siap, Pak. Oke. Petruk Gareng ya temandang iki desamu kudu kok gawe tentrem. Nggih, Pak, ngestakaken dawuh. Nggih, Pak, ngestakaken dawuh. Mengke kula tandangan kali Petruk nek kira-kira ketemper yudane ya Ndara Werkudara Ndara Janaka nggih ngewangi. Yo, aja kuwatir. Iya, ya aja kuwatir. Nek ngoten niki ben tentrem sik Karang Kadempel. Iya, Kyai Semar sabanjure tasih wonten ingkang kula ajeng-ajeng. Tasih wonten ingkang kula arep-arep. Sapa sing mbok arep-arep lan sapa sing mbok ajeng-ajeng utawa mbok arep-arep praptana ing Karang Kadempel Kyai Semar. Mboten sanes. Sinuwun Ndarawati kalih Sinuwun Mandura menapa ta sebabipun kekalih menika mboten saged pisah kaliyan para Pandhawa. Margi menika tasih turas Mandura. Menika ugi wonten sambung darah kaliyan para Pandhawa. Mila mangke kula badhe jangkepaken Pandhawa lan sederek-sederekipun sedayanipun menawi sampun jangkep nembe kula wiwiti jinurung kalih ndara-ndara kula Pandhawa anggenipun bangun jiwa. Ya ya to Semar yen to pancen mengkon aku mung kari manut. Ndara Puntadewa monggo kula dherekaken manjing Bale Wisma sak pejagung Saturnetra kalih kula. Iya ayo tak dherekake Kyai Semar. Ndara Werkudara Ndara Janaka kula nyuwun ketentremaning Karang Kadempel. Yo Semar aja kuwatir. Monggo aku tak kongkonan anak-anakku. Iya ya Semar aja kuwatir monggo aku tak kongkonan anak-anakku. Petruk Gareng Bagong katentreman Karang Kadempel reksanen. Nggih Pak, ngestakaken dawuh. Nggih, ngestakaken dawuh. Purna gatining parangkilan. Sanata sukun kedaton jlok saking dampar kula kinapit gambaran gading kadhiraken sangganing para banjedi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil upacaraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandura tindaknya Sri Naranata Kyai Semar Badranaya nganti kaya gumebyar candrane.